Nggih, Mbak Tatin ayo jumeneng. Ya. Enggak Mbak Tatin. Mbak Tatin. Mbak Tatin ngaturaken menapa menika? Ya, arep ngatur ke apa, Tin? Sing Banyuwanginan? Napa? Liwong niku Mbak. nek mboten bupras mboten marem pokoknya. Priponan sing napa? Manut kowe terserah. Iya. Bupras nggih mboten. Heh? Bupras mengke nggih mboten. Bupras iki kan terserah ngono apa jenenge iki? Napa? Penyakit ngoyot. Kae lagi masuk angin kae wis omong karo aku mau nggon transit 5 mau aku kok joko ngadeg lho aku lagi masuk angin. Oh, liwat endi angin aku. Wis mau terapat kok mah. Malah nesu e. Iya. Monggo kersa Mbak Tatin. Nggih. Liwong nama Banyuwangen. Oh, liwong ya Pak nggih. Ora apa-apa dicaosi karo aku. Nggih. Para penggemar ini bawani sik. Ya, kabeh dibawani. Wah, senengamu go. Heeh. Luwing kok luwing. Liwong kok luwing. Luwih iki kemacing gremet nih kok. Nggih, mangga yuk. Bawani. Tak tunggu. Ora teko-teko ket pinganane. Heeh. Seliramu. Oh, wis teko nang nggon demung kuwi apa? Sapa? Penggemarmu ayo. Iya. Walah. Sugeng dalu Mas Asmara. Pokoke wis sumpah karo aku lho tindake. Napa? Pokoke tindane Pak Seno semono wae ora ono nek ora tatin ora jos. Terus dikeplak bojone, "Ha apa?" Ya wis pas jenenge lak senengane le cilik-cilik ngono kuwi to Mbak Tatin iki. Ya cilik iki sing penting mentes ngono lho. Ya kalau cilik kalau gede cilik terus ora kok ya jeneng. Jenengan iso ora? Ora. Sang apa? Seliramu rawo Lah kok mah ketularan anak dhewe to Lek kae. Adekku ini kok malah nulari, menginfluence yang Niku lain. penglarisnya Pak Sena ya kuwi. Aramboe aku iki kok nang ndi rumah saku aja kok nang Yojo. Nang Jawa Timur, nang Jawa Tengah iki mesti eneng lho. Mesti eneng iki ya jarene wong tuwa iki sing dadi marahi laris ki nek ditunggoni piyai ngono kuwi sok marahi. Ya, lho nyatane aku mau teko jek wis ditututi piyai Banyuwangi nyepur saka Banyuwangi terus. Oh iya to. Mlebu nang transit ki mung arep nimbali September. Ayo wis KO. Pulang tidak punya harapan. Piye? Pul. Oh iya. Ya wis ora apa-apa. Alhamdulillah. Nyepur lho padahal saka Banyuwangi. Hajatan sunatan. Oh iya ya. Alhamdulillah jane arep tak jakke banci loro iki. Iya. Kenapa? Ayo dijak rono men disantet lebone iki. Lah kok terus disantet niku. Jangan kok yo dipopulerke ning kono. Angge. Tak kira nek nggo anu yoga. Apa? Kok yo apa to? Nggo trambe dalan. Mas nek nang perjalanan ki ben gayeng ngono lho. Oh, men regeng. Manggo cerita. Engko kek Mbak Tatin dhewe sing arep ngersake ya. Saya sapa? Banci loro ya. Oh, nek iso ya ora apa-apa. Iso aku iso. Halo iso aku iso. Kok dadak nek iso aku iso. Halo. Wah, kok Nek apri bubuhan aku iso. Padake. Kenapa? Wah, kowe aja percaya karo Kimen nek dhek muni iso tenan wong Iso iki. tenan. Nek prei seminggu we brengose tukul. pelek
ngombekke. Nek aku iso lho. Iya, Kapan? Pak. Heeh. Iya. Angger bojomu ra nesu lho, nggih. Ya aku arep ngopo sih? Kan gur ngancani. Oh, ngancani tok tondorakmu. Lah apa? Terus aku semangat. Terus dadi wedok eneh saiki. Terus sekarang ngombe sore ngat. Apa kuwi? Sore diombe pengi semangat. Ora semangat. Dudu semangat. Aku wis tau krungu kuwi aku. Sore dombe bengi semangat rawa. Dalange iso ngombe ra? Cerewet kowe iki ngopo? Lah aku nekok lho. Ah ngombe karo urusaku kok kowe urusamu nembang. Iya kan gur Aku iki nek kene arep nyindan apa bakul pil. nek dalange paling ngombene pli kita. Pel kita. Oh, pel kita. Kok beli kita? Ana lho Pak Nat jenenge plikipu. Apa? Ya pri ana ya. Kuwi onde-onde cara Jawa Timur. Jawa Timur onde-onde iki jenenge plikipu. Pli ki bu bentuke kaya ngopo? Ya kaya onde-onde. Onde-onde nek kene onde-onde. Ning kono plikipu. Oh, nang kene nang kon daerah Bantul ya ono. Apa? Tol Jota tangis marang kangen. apa lho, Pak? Agak diteruske. Madong rembug pil. Ono lho nang Bantul panganan ya. Ya wis ben. Iki nang Sleman kok nang Bantul. Semakin malam semakin anarkis kok. Tangis kang kebak tetungga mang sliramu Kowe nek ora dong ora sak melu-melu to, Gong. Kandhane ya. Ora ngono. kang dak pilih. Ngapain Mbak Mimin? Boten penjiwaan, Mbak. Monggo ajeng kewala. Tak pilih dunya. Ngapa Gong? Ngopo? Akhirat Ya. Ya Allah. ya Allah Ya Rabb. ya Rabbi amin. Ya wah. Edian. Apa? Yo, pasukan jogetnya siap ya. Suwene ra apa-apa kok ngerti. Kira terkapar pula. Iya. Pokoke nah saking senenge ora lho, Gong. Wah, tenan iki pecinta. Heeh. Engko rak bali ngulon meneh karo nyirik-nyirik kae iki. Aku malah mari lek kula ora weteng delok kae ngomong. Tombo. Ha iya. Ayo mangga Liwong ya. Dadi liwang ati
Ngapa? Pripun? Kok penari kok dhewe-dhewe iso 4 sap. Iya. Pundi ta? Kae wetan, rada tengah-tengah terus kulon. Iya. Wong nek dadekke siji nek singgolan iso gelut lho, Gong. Padake koplo wae. Iki ora wis. Iya, ya. Jogeton. Iya. Santai wae. Oh, cah tertib wae padhe. Heeh. Yo. Ah. Ya, mangga. Lebih keras. Kowe rasan joget mung nganti potol sikilmu ora ngalahke sing nang kono. Lah kok luar biasa. Mau ana sing iket-iketan arep ngene barang e. Aku wis waduh salto kae bolora. Lu hebatne apa kowe gabung rono, Lek? Kowe melu gabung rono luwih hebat meneh. Apa aku wis kumpulane kok ngono sepatu. Sabda Matur. Ya, wis men doleret kok.